Loh, gitu tangkleti kok goro-goro napa sanapane kok goro-goro Prabu Asa kancane. Ah ya ora apa-apa. Alah mboten napa-napa teng daleme piyambak ngoten wae kok. Oh, gampil los. Napa malah ulang tahun yang ke-50. 5 kuwi ngarani iki eneke isen-isene donya rukun Islam ana 5. 0 ki resik atine madhep marang gustine, muga-muga uripe barokah. Amin. Pas karo sila Pancasila yang geli. Iki Mbak Pone iki didongakne Ibu, ya. Bu Haja Warsini, ya. Mudah-mudahan selalu diberi umur yang barokah, amin, hidup yang bermanfaat. Amin. Luar biasa. Nuwun sewu niki kan kalih sinden mau kepotong. Nggih. Kula namung tanglet basicnya itu lagu apa, nembange nopo, langgam nopo, sing apa sing rame napa sing kurang rame ngoten. Elisa apa-apa iso, Mas. Oh, ngoten nggih. Berarti all around. Alon. Ya, monggo. Nggih, nuwun sewu badhe ngaturaken tembang napa Mbak Yu. Nggih, niki wonten pamundutan mboten Mas Eno? Iki sementara urung ana. Mboten wonten? Kathah wau. Nggih, niki. Oh, mundut teh kali kopi kok warna. Nggih, niki untuk Bu Warsini. Nah, biasanya suka kadung tresno. Wah, wow. Alah. Lah wis kadung tresno kuwi abot. Cara bene meninggalkan itu paling sangat sulit karena wis ya. Kadung tresno. Kadung tresno. Nah, monggo Mbak bene kadung tresno. Rino wengi. Suarane dadi ati. Suarane bindeng ilang. Jampang kudu total, Mas. Oh, total ya. Total. Tanpa dahan, tanpa nendro. Kayung yun marang selira. Jane sapa sing duwe bojo leres. Cah ayu cilik suarane enak. Sayange ra payu-payu. Alah dilungkas mesti payu nduk. Wis to. WhatsAppmu nomere pira lebokne WhatsAppku ya. Wah, aku dilebokke WhatsAppmu. Kerino kok rumahku. Dan liya among seliramu. Setemah loro Jane yen go
Itu talon-talon nanti segitu. Saya suantannya saya nyamlan tentang lamat-lamat. Alah diomongin, terima kasih adik. Iya sama-sama ke. Terima kasih. Precil cek kuntet. Kentot aku ngomong kentot. Iya ya kleru, kleru. Kuntet, kuntet. Lah omong kaya ngono jebul nembang ya apik. Nembang ya apik. Nun sewu bos. Beri bos.